Roger Channel. Pernah mendengar layangan tank? Lokasi ini di sawah lur. Sama eseng. Aja gede-gede. Gilot OTW. Menuju tempat sing aman lur. Lokasine jemek-jemekan. Wadeng gini lur. Wis kok gini. Taruh. Oh ya wis, aku melok. Oke. Mantep layangan lur. Kerasake aneh dhewe. Seng. Oh, sendaranya super lur. Yo, jok ini doyong-doyong. Aja gede-gede. Ben rasoro. Oke. Panjereng di. Woi, panjereng di. Wah, jauh ini kangenan lor. Superan nih layangan. Darane korak. Hadir kene yo. Lokasine ndek sawah lur. Wis tak rawuh iki lho.
Halo. Piye, mangane, Cek? Nang omah mangane, Cek? Aman terkendali. Aman. Oh, mangane wis dipancer, Lur. Kuat ora yo? Dange. Mantep wis. Layangane wis dipancet.